Salam Bapak, Ibu, Saudara-saudari semuanya yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus dimanapun berada. Berjumpa lagi dengan kami, pelayanan misi Yestoya Family, penjangkauan dan pemuridan Indonesia dan dunia untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Melalui pelayanan misi Yestoya Family ini, kami mengajak kita semua untuk bersama-sama membawa sebanyak-banyaknya jiwa bagi kemuliaan nama Tuhan melalui kehidupan kita semua. Saya, Petrus Karmidi Dahlan Mintoha, mengucapkan selamat datang dan bergabung di pelayanan misi Yestoya Family. Tuhan Yesus memberkati. Pangantinipun Gusti ngantos pungkasan, niku irah-irahipun Bapak Ibu sedaya teng pundi kemawon. Penyertaan Tuhan sampai akhir, itu judul program rohani bahasa Jawa pada malam hari ini, yang dilayani oleh hambanya Bapak Pandito Daniel Suyamto dari Gunung Kidul. Salam, salam sejahtera bagi kita sekalian, buat Bapak Ibu, saudara-saudari dimanapun berada. Pada malam hari ini terkhusus program bahasa Jawa yang dilayani oleh Bapak Pandito Bopo Daniel Suyamto dari Gunung Kidul. Beliau sampun ada di studio Yestoya Family. Saya panggil, kawula panggil, Salam Bopo. Salam, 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 salam. Berkah dalem, salam. Amin, salam, salam. Kawula tampil beda Bopo. Ngagem napa niki kelambi, pakai baju batik kalian setelipun, walaupun batike mboten lengan dawa Bapak, setelipun blangkon Bapak nggih. Haleluya. Wau kula ngendikaaken Bapak, irah-irahipun pangantinipun Gusti ngantos pungkasan. Napa leres Bapak niku irah-irahipun? Pungkasan, wekasan sami nggih, nggih. Nak leres Bapak, nggih, nak sampun leres Bapak, pripun kabaripun Bapak tenggene Gunung Kidul? Sae sehat sedaya pelatusan. Lare keluarga jemaahipun pripun Bapak? Sedaya sae. Sedaya sae, kawula tenggene studio Yestoya Family ugi sae. Bapak Amen. Pendeta Daniel Suyamto yang ada di Gunung Kidul, kabarnya baik saudara-saudara, luar biasa saudara-saudara. Begitu juga dengan kami yang ada di Kabupaten Semarang. Karena kita sekalian sudah baik semua, bahkan luar biasa semua. Sumangga Bapak, wektu kalian wedal kawula paringaken Bapak sedaya. Sumangga Bapak, Gusti amberkahi. Amin, amin. Salam, salam. Pinuji asmanipun Gusti, menawi ing titi wanci punika kita kaparingan bagas waras, sehat. Sedaya menika karena sihipun Gusti Yesus ingkang kaluberaken wonten ing gesang kita ngantos titi wanci punika. Puji Gusti nggih. Kados pangajeng sampun pun ngendikaken bilih ira-iraan pasinaon kita titi wanci punika, monggo kita badhe sinau sesarengan. Pangantinipun Gusti ngantos wekasan. Dawuh pangandikanipun Gusti mratelaken
rikala Gusti paring perintah agung. Padha-padha salajengipun menika ngendikaaken aku bakal nganti kowe nganti pungkasane jaman. Menika setunggal prasetyanipun Allah kangge para penderek-penderikipun. Kagolong kula panjenengan sedaya ing pundi ingkang kleresan titiwan menika sesarengan sinau, nggih. Kita badhe sinau sesarengan supados kita tambah ngrembaka pangandel kita dumateng Gusti, nggih. Pamaosan kita ing titiwanci punika kula badhe waosaken saking pangandaring Toret. Nggih. Babipun 11 pangandaring Toret menika kitab Ulangan. Babipun 11 padha ingkang 12 lan 11. Sebab negara kang kok parani arep kok ejeki iku kanane ora kaya tanah Mesir kang wus kok tinggal lunga. Kang sakwuse kok sebari bisa banjur kudu kok sirami banyu kanthi ngrekoso patrape kaya nggarap pagubonan janganan. Balik negara kang kok parani arep kok ejeki iku wujud gunung-gunung lan lebak-lebak. Oleh banyu dan saka ing langit. Padha 12. Negara kang diopeni dening Pangeran Yahwa Gusti Allahmu, negara kang tansah dipirsani ing tingale Sang Yahwa nganti Gusti Allahmu saka ing wiwitaning taun nganti tumeka ing wekasane taun. Haleluya. Puji Gusti, Gusti berkati kita sedaya. Para penderekipun Gusti tantu sampun pirsa, nggih. Kados pundi rikala bangsa umat Tuhan menika katimbalan. Menawi kita niti priksa ing purwaning dumadi 12 rikala Rama Abraham katimbalan dumateng Gusti. Gusti pratela Abraham sira metuwa saka tanah Ur saka keluargamu wong atuhanmu. Niki dasar ingkang perlu kita ngertos. Abraham sendika dawuh. Medal saking tanah Ur, medal saking keluarganipun, tiang sepuhipun Abraham lumampah jangka manut prasetyanipun Gusti. Pramila pangantinipun Allah dumateng Abraham menika luar biasa. Ngedapi-dapi luar biasa. Nah, menawi dalu menika kita sinau pangantinipun Gusti ngantos wekasan, wonten ing lampah kita niku ingkang perlu kita gatosaken. Mboten namung wis aku percaya Gusti, iki mesti nganti aku. Mboten cukup. Rasul Paulus dumateng jemaat ing Korintus mratelaken nggih wonten ing setunggal Korintus bab 12 menika. Nek aku dadi petinju ora waton jotos angin.
Dados Paulus ngeterapaken gesangipun nek aku ki dadi petinju ora waton jotos. Dados sasaranipun kedah pas. Jangka kula panjenengan rikala Gusti nimbali kita niki benten-benten nggih. Wonten tiyang ingkang katimbalan Gusti kaleres lahir ceprot wonten satengahipun tiyang ngasepuh ingkang sampun wanuh dumateng pangeran. Wonten ingkang nglangkungi sakit nggih. Gusti nyarasaken lajeng tiyang menika gandul Gusti. Wonten ingkang nglangkungi usahanipun bangkrut. Nggih. Macem-macem, nggih. Macem-macem. Menawi kula pribadi kula dipun lairaken ing satengahipun berayat tiyang asepuh kawula awalipun dereng tepang Gusti Yesus. Nggih. Nanging kula tepang Gusti Yesus mboten wonten tiyang ingkang nginjili mboten. Nanging saking tiyang sepuh kula piyambak almarhum ingkang statusipun rikala semanten tasik paranormal, dados saderenge tepang Gusti Yesus tiyang sepuh kula niku paranormal. Jawil kula, "Le, kowe iki wis gedhe. Nek kowe arek dadi wong Kristen ya lunga nang gereja. Nek kowe arep dadi wong Muslim ya saba ning masjid." Pitangklet tiyang sepuh kula niki ndodhok ati kula ingkang sampun menginjak dewasa. Lajeng kula mupus wis aku tak lunga nang gereja. Kula tasih emut rikala semanten setengah sangawan sonten kula gremet mlaku ten gereja nggih paling setengah kilo tebihipun. Kula ndodhok kalengganipun Bapak Pendeta. Kula matur, "Pak Pendeta, kula mboten Pak ning Om." Wong desa kan mboten Pak Pendeta ning Om. Kula temu teng gereja asal mboten. Wah, boleh. Nggih. Milai titiwan mriku saba kula isu awan sore teng gereja. Nggih. Kula milai tukul, milai bertumbuh nggih, tukul. Oyote mulai merambat. Nggih. Lajeng kula nggih critanipun panjang terpanggil kangge lelados ing ladangipun Gusti. Ayat ingkang kita waos sampun mratelaken dhumateng kita sedaya. Negara kang diopeni dening Pangeran Yahweh Gusti Allahmu, negara kang tanah tansah dipirsani ing tingale Sang Yahweh Gusti Allahmu saka ing wiwitan ngantos tumekaning wekasan. Ing kitab babat dawuh pangandikane Gusti mratelaken bilih tingalipun Gusti niki ndelajah mirsani saindenging jagat badhe paring kekiyatan dumateng tiyang ingkang tresnani Gusti. Dados kula jumbuhaken ing pagesan kita sedaya, wangajeng kula sampun aturaken kadut pundi Abraham pun timbali Gusti,
timbalanipun Gusti dumateng Abraham derek menapa ngados prasetyanipun Allah. Abraham sampun nilaraken kampungipun, sampun nilaraken tiang sepuhipun, sampun nilaraken keluarganipun, artosipun kita dipun timbali Gusti estu-estu kedah medal saking lingkungan solah bawa ingkang saderengipun kita tepang Gusti mungkin sampun kita tindakaken. Perkawis-perkawis tanah Ur tiyang sepuhipun Abraham menika nggambaraken setunggal adat istiadat ingkang kolot mungkin mekaten niku kedah kita tilaraken. Gusti nimbali kita kanthi prasetya. Menawi ing pangandaring Torat menika cariyos bab bangsa utawi Bani Israel, Gusti prasetya tanah kang bakal son jeki ora padha karo Mesir. Mesir niki nggambaraken kadonyan. Gesang ing donya niki kebak rekoso. Kita pancitasih wonten ing donya. Tapi dawuh pangandikan Gusti mratelaken ing kitab Filipi sira iku warga negarane swarga. Menawi kita nggadahi setunggal iman ingkang gumathok, aku nderek Gusti Yesus dadi warganing swarga. Lah nggo kita mboten manut donya niki nanging manut pranatanipun Allah. Nembe mawon kula komunikasi kalian abdinipun Gusti wonten ing Papua. Wong-wong Kristen Papua iki nurut-nurut karo Gusti. Ning nurute kebablasen. Kula penasaran kebablasen kepiye. Dados sabdane Gusti materaken dina iki sesuk ana kesusahane dhewe. Nah, niki dipraktekke kalian para pendharian Gusti sebagian ageng. Nek saiki dina iki entuk duit 100 ya entek 100, ngoten lho. Entuk sak yuta ya entek dina iki sebab sesuk ana susahe dhewe. Kula namung dipun lewat telepon nggih, kula dereng nate ten Papua. Piye kanane sak nyatane niku dereng ngertos. Namung kula ngertos tanggi kula kathah ingkang usaha ternak ayam wonten Papua, nggih kathah crita Papua niku senengane mung do mabuk-mabuk. Para pendheripun Gusti kan Gusti nimbali kita mlebet wonten ing terangipun ingkang ajaib menika, Gusti mratelaken sira iku kudu cerdik kaya ula, tulus kaya manuk dara, nggih merpati. Artosipun para pendheripun Gusti iki manut pranatipun Gusti kanthi mengolah berkat Tuhan menika. Mboten kok bius dina iki ya dina iki. Ngaten. Nah kula selaku abdinipun Gusti kula meminit berkat Tuhan. Sak sae-saenipun. Najan kula nggih
secara materi kula selalu tansah dipun cekapi Gusti. Nah, dan mboten gadah tabungan. Tapi Allah niki memberkati. Nek Gusti pratelaken tingale Sang Yowah Gusti Allahmu wiwitan nganti tumekaning wekasan niki mirsani. Rikala para putranipun pandang kecingrangan Gusti mboten badhe negakaken. Abraham ingkang manut miturut dawuh pangandikan Gusti diberkati ing lampahipun. Dipun ganti. Gusti berkati kita sedaya. Monggo kita gesang wonten ing zaman pungkasan, zaman akhir, kita badhe estu-estu madhep mantep kita dumateng Pangeran, ampun ngantos pangandel kita niki kerut ing kawontenan zaman. Zaman ingkang kita nggeni, kita bermasyarakat, kita berinteraksi. Niku sampun perubahanipun sampun kathah sanget. Alam ingkang wonten menawi kita bandingaken kalian sedasa tahun kepengker niku sampun berubah sangat. Menawi para tiyang sepuh kita, para pinisepuh mratelaken pranataning mangsa saiki ora iso dienggo gondelan. Menawi rumiyin sedasa taun kepungkur manut pranataning mangsa iki mangsa kapat kudune wis nyiapake lahan sebab mangsa 5-6 iku udan mesti teko. Saged lumampah. Menika menika arep mangsa pinten-pinten diramal meleset sedaya. Niku pratelaken bilih kawontenan jagat ingkang kita nggeni sampun boten malih kados rumiyin. Mila ingkang boten ewah ginsir namung Gusti Yesus Kristus. Lah para pendherekipun Gusti, Gusti sampun pratela tingal ingsun bakal ngawasi wiwitan nganti pungkasan, nganti wekasane. Kita kula badhe wasaken Yesaya bab 29 padha ingkang 11 milai. Awit ingsun iki nguningani rancangan ingsun tumrap sira, yaiku rancangan tentrem rahayu lan dudu rancangan bilai, yaiku supaya sira kebak pangarep-arep kang becik tumrap ing besuke mengkono pangandikaning Yehuwa. Rancanganipun Allah sae. Kebak tentrem rahayu. Tumrap sinten kemawon ingkang katimbalan lumebet wonten terangipun Allah ingkang ajaib. Nah, rancangan kangge kita niki badhe tumomo, badhe kita alami. Niku wonten syarat-syaratipun. Ingkang sepindah padha ingkang 12. Sak mangsa sira sesambat
lan sowan kanthi panyuwun marang ingsun bakal nyembadani panyuwunira. Niki sanad sepindah. Rancanganipun Allah, Gusti mirsani kita ngantos wekasan, pangandhenipun Gusti ngantos wekasan menika menawi setunggal syaratipun tiang utawi para pendherekipun Gusti ingkang remen ndedonga. Samangsa sira sesambat. Angka ingkang kaping 6 padha ingkang 13, samangsa sira ngupaya marang ingsun bakal ketemu lawan ingsun menawa sira nakokake marang ingsun kawan gumolonging atinira. Nomor kalih syaratipun ngupadi Gusti kanthi manah ingkang estu, gumolonging ati. Dados nek kita ngupadi Gusti niki mboten waton rubuh-rubuh gedang, mboten. Dados gadahi manah ingkang golong gilit, aku kudu ketemu Gusti. Rikala kita gadahi setunggal pangantil ingkang mekaten, Gusti badhe manggihi kita. Menawi kita sampun piranggi Gusti, mila ayat menika meratelaken salajengipun ingsun bakal marake sira ketemu kelawan ingsun mangkono pangandikane Sang Hyang. Ingsun bakal mulihake kahananira lan ngempalake sira saka ing antarane para bangsa lan saka sadengah panggonan anggone ingsun buyarake sira. Mangkono pangandikane Sang Hyang lan ingsun bakal ngulihake sira menyang ing panggonan saka anggonira sun bucal. Padha-padha ingkang kita waos menika setunggal persyaratan sedinipun. Kanggenipun tiyang ingkang purun ngalami rancanganipun Gusti. Kita mboten namung angkat asta Gusti kula manut. Mboten niku. Dados nomor setunggal kita kedah. Dados tiyang ingkang remen mandonga. Tahun 7 gangsal menawi para kagungan Gusti pirsa niku Chris Simon gadah usaha rumah makan di Jakarta. Rumah makan menika kaparingan pengumuman kangge para abdinipun Gusti menawi dahar mriku diskon. Wonten diskon. Setunggal wekdal wonten keluarga abdinipun Gusti ingkang saking luar Jawa midhangetaken enek kortingan ngoten nggih. Enek diskon, ayo goleki. Sak keluarga dahar wonten restoranipun Chris Simon. Dahar pesen daharane Kang Eco dipun lahap kanthi luar biasa, sedaya sampun parek ten kasir mbayar. Telasipun sak menten ngono. Lho katanya diskon. Saya hamba Tuhan. Saya tidak melihat kula mboten ngertos Bapak niki abdine Gusti. Sebab wau badhe dahar kok mboten sembahyang. Mboten ndedonga. Ngono. Kanthi lingsem abdine Gusti menika langsung pun bayar penuh. Asring sangat para pendherekipun Gusti menika lingsem. Arep donga
dahar mon dadak tingak-tinguk aku nang restoran niku. Niku mboten angsal. Ing punten kemawon kita kedah saged meratelaken menawi kita pendherepun Gusti ingkang belajar taat. Belajar taat. Kula nggih belajar terus. Kula dereng pun sebut kula niki sempurna mboten. Kula terus belajar. Saben dintenipun. Nggih. Niku setunggal contoh. Para pendherep Gusti kita pirsa aku ngerti rancangane Gusti apik kanggo aku. Rancangan ingkang sae menika badhe kita alami rikala kita purun sesambat tetunggu. Nomor kali purun ngupati kanthi gumolongi manah kita. Dadi rikala Gusti mirsani tingalipun alam mirsani, wiwitan kita dipun timbali ngantos ditiwanci punika kita tasik pun ijinaken gesanging jagat punika. Gusti mirsani, wah iki seneng donga, iki seneng golek aku tenanan. Tenananipun boten niku ingkang murukaken kita dipun berkati Gusti. Kami singkang kepengker kula sampun pratela bilih Allah Gusti Yesus tumedak ternyuh mana boten sebab kita nangis ngero-ngero, boten kita sebab nangis gugu, nangis Gusti badhe ternyuh rikala Gusti mirsani iman pangandur kita estu dumateng Allah. Mujizatipun Gusti lumampah. Janjinipun alam boten ewa kincir. Mila monggo kita ingkang gesang wonten ing zaman pungkasan niki kita badhe ngupati Allah ndedonga kanthi gumolongi manah ingkang estu. Supados gesang kita ing zaman pungkasan nek kita mirsani waduh regan larang Wah injing enten bakul ten ngajengan niku monggo Pak ditumbasi niki ajeng seminggu mboten enten napa-napa, do mboten kersane ngono. Mam sak entene mawon ngoten. Dados kawontenan ingkang kita mireng niku kadang-kadang nuwuhaken kita, waduh, terus cemas mungkin gitu. Kula asal WA, injing mau saking ngerti Gusti ten Papua. Pak, tolong bantu doa. Papua ajeng demo. Kula nggih jawab Gusti mesti nglindungi. Nek awake dhewe iki pasrah, awake dhewe sumindhe kanthi tenanan, pitulungane Gusti mesti ana. Mriki kita badhe praktekaken monggo. Mboten namung kita ngerti, ngertos perancanganipun Gusti sae kang kita, nanging kita badhe praktekaken nggo, kita badhe mengalami, kita badhe belajar, ngerti, ngertos. Ampun ngantos kita namung mirsani tiyang sanes dipun pitulungi. Nah kita saged memuji kadarman Tuhan, ngungkuli gesang, kadarman Tuhan, ngungkuli gesang, lambe kawula memuji Gusti, kadarman Tuhan, ngungkuli gesang. Kamirahanipun Gusti Allah ngelangkungi gesang. Ampun ngantos kita kuatir, Gusti meratelaken ing Matius bab 6 padha ingkang 3 dosa 17 napa selangkung nggih kula kesupen.
mratelaken sira aja kuwatir, wong sing kuwatir iku ora iso nambahi umure najan mung sekilan. Sekilan niku 20 sentian lah, mboten saged. Artosipun usaha kita mboten badhe bekto kita niki saged ngalami karayon. Nanging langkah keputusan kita ingkang purun ndedonga dumateng Gusti, ngupati dumateng Gusti kanthi gumolongipun Allah, gumolongipun manah, nuwun sewu, gumolongipun manah menika ingkang nentokaken kula panjenengan saged ngraosaken rancangan Allah ingkang sae punika. Tentrem rahayu tumrap sira bakal ono. Haleluya. Gusti memberkati kita. Pramila para kagungan Gusti, kita sampun pirsa bilih wonten ing kitab Ibrani bab 13 padha ingkang 8 menika mratelaken Gusti Allah iku tan ewah ginsir biyen saiki nganti sak lamine. Dados Allah ingkang kita sembah sami Allah ingkang pun sembah Abraham ugi Yakub. Allah ingkang sampun nimbali Abraham, Allah ingkang sampun nimbali kula panjenengan. Menawi Abraham pun kanthi Gusti, Abraham pun berkati Gusti, Abraham pun lindungi dengan Gusti, kita ugi saged kados Abraham. Rikala kita bangun miturut kalian sedaya pranatan ingkang Gusti sampun paringaken dumateng kita. Kula imut senior kawula almarhum Bapak Pendeta Tekokji, Bapak Timotius Karunia Jaya, Semarang nih, sedaya mesti pirsa nih. Rikala kula wonten pertemuan ing Magelang, panjenenganipun dados tunggal pembicara mratelaken ngeten. Ngantos titi wanci menika mboten saged ical saking pagesangan kula. Para pendereke Gusti kudu, nah iki kudu mboten waton, kudu dadi wong sing pecinta maca sabdane Gusti. Niki dipun jarwakaken ing gesang kita, dipun terapaken ing gesang kita kedahipun. Menjadi tiang ingkang remen tresna maca kitab suci. Sebab sabdane Gusti menika ingkang dados pepadang lampah kita, ingkang dados suluh margi kita. Menawi kita para pendherek Gusti remen maos sabdane Gusti, mila firman sabda menika ingkang badhe mbekta kula panjenengan padang dalan. Nurut pranatan. Pangantinipun Allah niki badhe terus menawi bahasa Indonesia itu secara kontinu. Menawi kita sinau Bani Israel. Rikala pun timbali Gusti medal saking tanah Mesir dunia. Boten sedaya saged mlebet wonten ing tanah perjanjian. Wonten ing tanah negari ingkang sampun prastiyakaken menika. Negara ingkang loh jinawi kebak susu lan madu.
Mboten sedaya saged lumebet. Ingkang mboten saged lumebet menika tiang-tiang ingkang rikala ing margi tumuju ing tanah perjanjian menika nggadahi setunggal manah ingkang mboten trep kalian dawuh pangandikan Gusti. Menawi bahasa Indonesia hidup dalam pelanggaran. Kita beda belajar. Gesang zaman akhir niki godone akeh. Godone akeh. Mboten namung para pendherek Gusti kula kados kula abdine Gusti nggih, godane nggih kathah. Tunggal contoh mawon nggih sing gampil nggih. Kula mbangun gereja niku kula mboten nate mubeng pados dana. Niki kula ngambake ruang ibadah mandek sebab danane telas. Kula nggih mboten sambat kalian sinten-sinten namung kula ajak jemaat ndonga. Gusti nulungi ora bakal telat ngoten. Rumenipun pun lirik tiang. Dilirik wong. Terus Pak, menawa tak bangune sampai rampung. Anjaluk tingkat tak bangun. Ning bapak pindah nang nggonku. Lah, niku syarat nopo iki? Niku perkawis ingkang boten sae. Kula jawab nek arep bantu ya bantu wae. Nek aku dadak pindah nang nggonmu ya iku kanggone atiku ora sejahtera. Kula ngoten. Nggih mboten bantu, mboten masalah kang ngene kula. Kula tetap juga tetap bersukacita melayani Tuhan. Wadosi Gusti, kanthi mana ingkang bersukacita. Nah, ing mriki jagat ingkang kita nggeni niku godhone nggih kathah. Nang manah kita madhep mantep tuwuhan dumateng Gusti Yesus, Gusti mirsani menapa ingkang dados pangandel kula panjenengan. Gusti mirsani mboten namung sedina rong dina, seminggu rong minggu, sak wulan nanging padha ingkang kita waos ing pangandaring Toret kala mangan patelaken wiwitan ngantos wekasane tingalipun Allah tansah mirsani. Gusti mboten badhe tu nanging Allah ingkang kita sembah niku gesang. Allah ingkang kita bekteni niku Allah ingkang luar biasa. Tidak mboten badhe pun tilar kula panjenengan. Berkah Gusti badhe terus. Berkah nika mboten namung awujud bondo donya nanging tentrem rahayu ingkang wonten ing gesang kita niku setunggal pitulungan anugerah berkat Gusti ingkang luar biasa. Nek awak sehat dahar napa mawon nggih enak. Ibaratipun ditutulne uyah we dadi daging. Enten tiyang ingkang diberkati Tuhan luar biasa, nek entuk mangan apa-apa. Ampun ngantos niku kita ngalami bab ingkang atus mekaten. Monggo kita badhe renungaken kanthi estu menawi paningalipun Allah mirsani wiwitan kita pun timbali ngantos wekasan niku badhe terus. Nah, lampah kita monggo kita badhe tata. Seneng ndedonga, seneng upadi kanthi gumulung ing manah kita. Upamane kita dadi petinju mboten waton
njotos angin nanging sasarane pas. Nek petinju niku sing pukulan jotosan sing bebayani uppercut. Uppercut pas rahang blok. Sero musuhnya mesti geletak. Kita kedangan. Ampun sembrono kesan kita sama akhir niki. Kita badhe belajar naik dinten-dinten yang sampun kita lampahi kita sembrono. Dari Gusti waton rubuh-rubuh gedang koncone mangkat koncone ora-ora. Ayo seniki greget kita tambahi. Semangat kita bangkitaken. Nah kitab Efesus perhatikan, sira kan turu tangi. Nggo kita sange-sange tangi. Tangi lumebet ing misi kang Gusti sampun paringaken ing pundak kita. Kapasitas kita benten, tapi misi kang wonten gesang kita sami menangkan jiwa bagi kerajaan surga. Mimpangaken jiwa kangge kratonipun swarga. Surga bersorak. Gegap gumita ing swarga badhe kelampah. Menika kita saged ngremanaken panggalihipun Gusti krana tindak tanduk tutur pangucap kita kula pitados Gusti nuntun kita niki terus kaniyastu. Kula pungkasi wonten setunggal ilustrasi ingkang sae sanget. Wonten setunggal ibu ingkang gendong putranipun. Kula kinten pirsa sedaya gendong. Ngangge lendang. Putranipun pun gendong mlampah ing sak kiwa tengenipun wonten kembang ingkang sae-sae. Wonten anggrek ungu, wonten anggrek kuning, wonten kembang matahari, wonten kembang macam-macam. Sae sanget. Dumadakan ing setunggalipun papan perengan niki lare ingkang pun gendong mencolot. Tiba brek. Ibuke takon, "Lho, ngopo to, Le?" "Ya, Bu, aku kepingin kembangiku." "Mau kowe kudune matur ibu. Ibu mesti petekake." Sebab kowe nggugu karepmu dhewe, kowe mencolot kepingin ngepeh dhewe, kowe dadi tiba awakmu dadi lara. Renungaken setunggal ilustrasi menika. Kadang kita ugi dawah, kadang kita ugi beset sebab nggugu karepe dhewe. Kedahipun menapa kemawon kita matur dumateng Gusti, Gusti kula nembe nandhang kirang sehat nyuwun sarat. Lan sak piturutipun. Ing mriku Gusti badhe mitulung. Kalau ibu mertekaken, coba kowe Le, kondo, nek kowe pengen kembang iku tak pekke. Kowe ra tiba. Nah kita ora perlu matur Gusti, sesambat kanthi estu, ndedonga kanthi estu, ngupadi kanthi gumolonge manah, tentrem rahayu ingkang rancangan kangge kita niku badhe kita alami. Titiwati menika ngantos Gusti rawuh ingkang kaping kalih. Pramila langkung renungan ing titiwati menika ing program rohani basa Jawi ingkang irarenipun panganipun Gusti ngantos wekasan, monggo kita badhe renungaken menapa ingkang dados sabdanipun Gusti menika saengga kita ingkang gesang ing zaman pungkasan menika estu-estu saged ngraosaken Gusti niki nganti estu. Ampun ngantos kita nggugu karepe dhewe, nang kita badhe sowan ndedonga ngupadi kanthi gumolong ing manah, Gusti pasti berkati kula panjenengan. Kita badhe mandonga.
Doalah sesembahan kawula Gusti Yesus Kristus ingkang adhedhampar ing kraton swarga mulya. Paduka ugi wonten ing saben manah tiyang ingkang remuk artinipun. Titiwan menika kawula sowan Duh Gusti. Sumuga Paduka tansah njebati sabda Paduka ingkang abdi Paduka sampun beberaken kanthi kebak kekirangan. Roh Kudus badhe tansah njebati saengga sedaya talingan yang sampun midhangetaken binerkahan saking Paduka kemawon. Abdi Paduka boten wonten napa-napanipun, nanging Allah ingkang luar biasa badhe berkati sedaya pamirsa. Gusti berkati Yestoya family estu kanthi jebatan Roh Kudus. Yestoya family menika estu dados asta Paduka ingkang saged berkati sedaya kagungan Paduka ing pundi kemawon nglangkungi saluran-saluran ingkang sampun manunggil ing Yestoya family. Sedaya punika namung Paduka ingkang kuwaos. Pramila menawi wonten kuwaos sing pepeteng ingkang badhe ngeridu sabda Paduka kabeberaken atas asmanipun Gusti Yesus kalau tundung kalau hancuraken. Namung Roh Kudus, Roh Suci ingkang gesang ngrembaka ing kagungan Paduka. Matur nuwun Gusti, kami brayat Bapak Petrus Karmidi, Gusti berkati sedaya usahanipun lan ingkang ngesui Yestoya family menika hikmat marifat kawicaksanaan saking Pangeran kalimpahaken. Matur nuwun Gusti atas asmanipun Gusti Yesus Kristus kalau sampun ninggahaken panduwa kawula. Haleluya, haleluya. Amin. Gusti berkati Bapak. Amin, amin. Matur suwun sangat Bapak. Sampun maringi wejangan nyampaiaken firmaning Gusti kalian saya sangat luar biasa kebenaran firman Tuhan pada malam ini. Ira-iraipun pangantinipun Gusti ngantos pungkasan penyertaan Tuhan sampai akhir. Wau Bapak Pandito Daniel Suyamto maringaken wejangan, maringaken contoh. Saderengipun Bapak Pandito Daniel Suyamto kenal kalian Gusti Yesus lewat bapanipun, lewat Bapak ingkang dereng pitados kalian Gusti, Bapak yang belum percaya kepada Tuhan pada waktu masih sugeng, masih muda pada waktu itu. Ada perkataan yang membuat saya ikut belajar, bahkan Bopo dari Bapak Pandito Daniel Suyamto nangkletaken kalian Bopo muda pada waktu niku nak arep lunga gereja, nak arep lunga masjid sing tenanan. Yang dikasih Tuhan dimanapun berada, kalau mau pergi ke gereja, kalau mau percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, nak arep lunga masjid percaya karo Gusti Allah sing kok dhuwur kae, sing kok awang-awang kae, sing ora ketok kae, kudu yang beneran, harus yang beneran, harus yang benar-benar. Orang yang belum percaya kepada Tuhan bisa menasehati, bisa mengarahkan saudara-saudara, walaupun belum menuntun saudara-saudaranya, mengarahkan. Tetapi karena arahan itu Bapak Ibu Saudara yang dikasih oleh nama Tuhan itu sangat baik. Bahkan beliau Bapak Pandito Daniel Suyamto pada mudanya mengambil langkah yang tepat. Saya yakin dan percaya disertai oleh Tuhan.
memilih mencari Yesus Kristus. Mencari gereja, gedung di dalamnya ada orang yang percaya kepada Tuhan, yang bisa mengarahkan. Niku wau penyertaan Tuhan sampai akhir. Tadi diberi contoh Bapak Abraham. Itu meninggalkan sanak saudaranya, meninggalkan sanak kadang saking tanah Ur, pitados kalian Gusti. Teng pundi kemawon percaya, di mana saja percaya bahwa Abraham diberkati, diurapi oleh Tuhan. Monggo panjenengan sami kalian kawula mersani, melihat, ngerteni, dimengerti saudara-saudara. Seperti tema pada malam hari ini, penyertaan Tuhan sampai akhir. Kita ini harus satu, tadi saya masih ingat betul. Iro warga swarga, sampean panjenengan sami kawula niki. Warga swarga. Keluarga surga, saudara-saudara, mari kita lihat dan kita mengerti, saudara-saudara. Panjenengan kita sekalian bentuknya bagaimanapun. Kulitnya, warnanya apapun itu. Kalau kita manusia, kita ini warga surga, keluarga surga, saudara-saudara. Mari tadi Bapak dengan jelas disampaikan, monggo manut kalian Gusti. Kalau kita ini warga kerajaan surga, kita ini harus manut itu tunduk, mengikuti sama aturan Tuhan. Tadi disampaikan, harus kedah ngelola berkat Gusti niku engkang sae. Niku termasuk manut kalian Gusti. Mari kita lihat dan mari kita ini ketahui. Kita ini keluarga surga. Kita ini harus tunduk, harus ikut dengan aturan Tuhan. Dengan Tuhan itu sendiri, saudara. Yang kedua, kita ini harus mengerti, kita ini harus lihat. Rancangan Tuhan itu baik. Rancangannya Gusti niku sae, saudara-saudara. Walaupun mungkin Bapak Ibu Saudara dan saya ini pada saat ini, ukuran menungso, ukuran manusia kita ini belum beruntung. Tapi jangan lihat menurut ukuran panjenengan sami atau saya, menurut ukuran daging niki, jangan saudara-saudara, karena apa? Ya saya niku wau sing ingkang sampun dipratelaken, Mbak. Malah sakit bahasa Jawa niki kawula latihan. Matur suwun nggih. Ingkang sampun dipratelaken tenggene kitab Yesaya pasal 29 ayat 11, rancangannya Tuhan itu baik adanya. Mari kita harus mengerti rancangan Tuhan itu baik adanya. Jangan dilihat kita ini merasa beruntung. Kita memiliki banyak uang. Kita memiliki banyak harta benda. Menurut ukuran manusia. Kawula panjenengan sami. Saya dan kita sekalian ini lupa akan Tuhan, saudara-saudara. Maka dari itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Yesus Kristus, kalau kita ini mengerti rancangan Tuhan itu baik, rancangannya Gusti niku sae, monggo sami remen ndedonga. Nggih. Suka berdoa agar supaya apa? Yang kita miliki, yang kita rasakan, yang keluar dari mulut kita, yang kita masukkan dalam pikiran kita, yang ditaruh di dalam hati kita ini, syukur adanya, saudara-saudara. Amin. Syukur adanya, saudara-saudara. Duko sagedahar kalian nyuwun sewu tempe nopo tahu, syukur adanya. Bisa makan nasi dengan sayur ataupun tahu ataupun tempe atau sambal sekalipun yang keluar dari mulut kita ini,
baik, saudara. Karena apa? Kita mengerti bahwa rancangan Gusti niku sae, rancangan Tuhan di dalam kehidupan kita ini baik adanya, saudara. Mari kita ini harus mencari Tuhan terus. Mencari Tuhan terus dengan tenanan, dengan apa ya? Dengan sungguh-sungguh, saudara-saudara. Dengan sungguh-sungguh, jangan sembrono tadi. Sembrono itu bahasa Indonesianya jangan. Waduh, kula malah seksope ini. Ya, yang sungguh-sungguh lah kira-kira gitu. Ya nggak boleh gatel lucu, kira-kira seperti itu ya, yang sungguh-sungguh. Karena apa? Karena pertolongan Tuhan itu pasti ada, saudara-saudara, di dalam kehidupan kita. Pitulungane Gusti niku mesti ono. Tenggene panjenengan kawula sami niki, saudara-saudara, pasti ada. Maka dari itu, tadi sempat yang terakhir tadi disampaikan, kita sekalian poro pendereken Gusti kedah, ya kita ini pengikutnya Tuhan harus remen apa? Suka membaca sabdaning Gusti, membaca kitab suci niki, saudara-saudara. Kersane firmane Gusti niku dados suluing, jadi apa namanya, terangnya di dalam jalannya kehidupan kita, saudara-saudara. Nggih, kados niku wau ingkang terakhir disampaikan niku contoh nggih, seorang ibu gendong anak melihat apa itu tadi, melihat bunga yang baik, akhirnya tidak ngomong sama ibunya, langsung loncat gitu aja dari gendongannya. Akhirnya nangis geru-geru. Nangis geru-geru. Ya, akhirnya ditakoi dan sebagainya. Akhirnya seorang ibu tanya, kalau kepengen ngomong, kira-kira seperti itu, Bapak Ibu Saudara yang dikasih oleh nama Tuhan Yesus Kristus. Untuk selanjutnya, Bapak Ibu Saudara yang dikasih oleh nama Tuhan, saya mengucapkan terima kasih untuk Shalom. Saya sapa dulu untuk Ikim, Iman Kristen Indonesia Menjawab, engkang sampun ngelivaken ya, nyarakan langsung siaran pada malam ini. Ya, Ikim, Iman Kristen Indonesia Menjawab, Shalom. Yestoya Family juga menyiarkan secara langsung. Jos Gunawan saking Taiwan, kula sapa nggih Shalom. Gusti Yesus Kristus amberkahi. Dalu niki malam ini menyiarkan secara langsung dari Taiwan. Ibu Uti Watimena Channel, Shalom. Selamat malam, Gusti berkahi. Dari Tangerang. Beliau ini dari Tangerang, ujung lagi itu namanya apa ya? Yang ujung lagi itu apa Pak ya? Banten. Shalom. Banten. Ya Banten, Uti Watimena Channel. Juga menyiarkan secara langsung siaran rohani bahasa Jawi pada malam hari ini. Juga Asan Tantri, Shalom. Tenggene Jakarta, beliau niku kadang teng Jakarta, kadang teng Tangerang, Bapak Asan Tantri, Shalom. Gusti Yesus Kristus memberkahi kalian kawula sapa penderek-penderek, rencang-rencang engkang sampun napa niku nge-live chat, nggih Shalom sedoyo, salam semuanya. Nah itu live chat dengan kalimat-kalimat yang santun, kalimat-kalimat yang baik, entah itu yang kurang baik, kalau kurang baik tidak saya naikkan di layar kaca ya, tapi juga enggak apa-apa. Pasti Gusti Yesus memberkahi. Pasti Gusti Yesus amberkahi. Sedoyonipun semuanya yang ada dimanapun. Ya. Mungkin ngoten rumiyin Bapak. Nggih. Karena waktu sampun 1 jam lewat sekawan menit, kawula tutup di dalam doa kalian basa nasional Indonesia Raya NKRI harga mati. Nanti Bapak Pandito Daniel Suyamto saged ndongaaken kawula pelayanan misi Yestoya Family. Kersane Yestoya Family ini dados
nggih jembatan ingkang sae. Jembatan ingkang sae kagem nyiaraken pelayanan misi penderek-pendereken Gusti utawi abdi-abdine Gusti ingkang sampun diparingi napa niku nggih. Sampun diparingi misi khusus tenggene penjangkauan, tenggene gesangipun, kinten-kinten ngaten. Haleluya. Langsung mangke dedonga berkat. Sadurunge dedonga berkat mbok bilih wonten ajeng didongaake, sumangga mangdongaake kemawon sing wonten tenggene atine Bapak Pandhita Daniel Suyamto. Kalian kawula matur suwun sanget, saya sampaikan kepada pemirsa dimanapun berada. Saya juga tidak menyangka bisa kepanggil, bisa ketemu secara langsung sama beliau. Saya bersyukur. Saya nggak tahu kalau beliau ini ternyata juga dari Jawa Tengah juga. Tetapi kemarin kawula sampaikan napa niku kawula ngendere ikut empati Bapak. Mau sempat disampaikan Bapak-bapanipun nggih Mbah Kakung nggih. Ternyata nggih disareaken sampun tilar donya disareaken tenggene Jawa Tengah juga. Wingi nika kawula sampun pirsani kawula nderek tenggene kuburipun Ibu ditimbalin Gusti dijejeraken kalian Eyang Kakung kinten-kinten ngoten nggih Bapak nggih. Kawula bersyukur sangat. Saya bersyukur melalui Yestoya Family. Ternyata kita ini dipertemukan dengan caranya Tuhan yang luar biasa. Salam hormat saking Jawa Tengah. Salam hormat saking gene Kabupaten Semarang. Kagem Bapak kalian keluarga besar kalian Jemaat Tuhan ingkang tenggene Gunung Kidul. Sampaikan salam hormat kami kalian abdi-abdining Gusti tenggene Gunung Kidul. Gusti Yesus Kristus memberkahi. Kawula ndedonga. Terima kasih Tuhan. Pada malam hari ini kebenaran firman-Mu yang sudah disampaikan oleh hamba-Mu Bapak Pendeta Daniel Suyamto dari Gunung Kidul ini Tuhan. Yang membukakan, yang menyingkapkan Kristus sendiri melalui penyertaan Tuhan itu sampai garis akhir. Amin. Beliau lewat firman-Nya mengajak kita sekalian ini, mumpung masih hidup, kita ini masih hidup di muka bumi ini, masih ada kesempatan bahwa penyertaan Tuhan itu sampai garis akhir di dalam kehidupan kita. Dalam kehidupan kami mengucap syukur Tuhan. Kalau Pak Daniel Suyamto beberapa puluh tahun yang lalu bisa mengenal Tuhan, disertai oleh Tuhan, bahkan bisa menyampaikan kebenaran firman Tuhan, dipakai oleh Tuhan sampai detik ini, bahkan seperti yang sudah disampaikan, sampai akhir hidupnya mau melayani Tuhan. Hamba-Mu memberkati hamba-Mu, Bapak Pendeta Daniel Suyamto yang ada di Gunung Kidul. Biarlah di dalam mengabdi, di dalam pekerjaan Tuhan, pemberitaan kebenaran firman Tuhan, bermisi di Gunung Kidul, Ngayogyakarta. Biarlah Tuhan memberi kesehatan. Tuhan memberi pengurapan yang khusus untuk beliau Tuhan. Agar supaya setiap firman yang keluar dari mulutnya, biarlah yang diaplikasikan di dalam hidupnya. Banyak orang yang mencari Tuhan. Banyak orang yang dikuatkan. Banyak orang berbondong-bondong mencari Tuhan. Hamba-Mu mengucap syukur Bapak. Hamba-Mu pada saat ini Tuhan berdoa untuk channel-channel yang sudah menyiarkan secara live pada malam hari ini. IKIM, Iman Kristen Indonesia menjawab. Yestoya Family, Jos Gunawan, Utiwati Mirna, Asan Tantri, Misi Kalimantan, Mazmur 23, RPM, MPV Raja Wali, Asan Tantri, dan lain-lainnya Tuhan.
pada malam hari ini hamba-Mu berdoa untuk channel-channel yang menyiarkan kebenaran firman-Mu Tuhan. Amin. Engkau urapi agar supaya melalui channel-channel ini Tuhan, banyak jiwa-jiwa yang dikuatkan, banyak jiwa-jiwa yang mencari Tuhan, dan akhirnya hidupnya menyadari, disertai oleh Tuhan, tidak mau sembarangan, bahkan mempersembahkan hidupnya hanya untuk Tuhan. Karena janji Tuhan, janji Allah, boten nate ewah gingsir, tidak pernah berubah, dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Tuhan menyertai orang-orang yang mencari Dia. Terima kasih Bapa. Hanya di dalam berkat nama Tuhan Yesus Kristus untuk program Rohani Bahasa Jawa pada malam hari ini. Kuasa darah-Mu, kuasa bilur-Mu menguatkan kami sekalian, dan hamba-Mu berdoa untuk pemirsa dimanapun berada, entah itu yang menyaksikan saat ini, yang menyaksikan siaran ulang nanti Tuhan. Engkau urapi, Engkau berkati, seperti Engkau memberkati Pak Daniel, Engkau memberkati kepada kami dan kita sekalian Tuhan. Hamba-Mu juga berdoa, yang live chat baik, entah itu yang tidak baik, hamba-Mu juga memberkati. Ini semua adalah umat-umat-Mu Tuhan. Hamba-Mu mengasihi semuanya. Hamba-Mu mengasihi, hamba-Mu itu memberkati semuanya Tuhan. Hanya di dalam berkat nama Tuhan Yesus Kristus, kesehatan, damai sejahtera yang daripada Tuhan turun atas kami Bapa. Amin. Selanjutnya kami tetap bersatu hati, kami tetap punya dasar yang kuat di dalam Tuhan. Hamba-Mu berdoa lagi sekali untuk setiap channel-channel yang menyiarkan, biar Tuhan urapi menjadi tangan kepanjangan Tuhan Yesus sendiri, boleh menjangkau orang-orang yang haus akan Engkau Tuhan. Juga Yestoya Family, Bapak Petrus Karmitis, keluarga, dalam menangani Yestoya Family ini, Tuhan, urapan-Mu terjadi. Kami tahu Tuhan tidak pernah berubah, dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Tuhan, berkat-Mu atas kami, pertolongan-Mu atas kami, damai sejahtera-Mu bagi kami. Kami tahu Tuhan, ada banyak kekurangan di pihak kami sebagai manusia, tapi Engkau melihat hati kami rindu belajar menyenangkan hati Tuhan. Dengan apa yang Tuhan berikan. Dengan kapasitas yang Tuhan berikan bagi kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Biar Tuhan selalu hadir dalam setiap jengkal yang kami lalui. Berkati negeri ini, berkati Gunung Kidul, berkati Jawa Tengah dan seluruh Indonesia. Daerah-daerah yang terkena bencana Tuhan pun akan menolong. Dalam nama Yesus kita angkat tangan semua. Dan malam ini selanjutnya berkat dari Allah Bapa di surga, dalam kasih Allah Sang Anak, dalam persekutuan Roh-Nya yang kudus, ada menyertai kita mulai petang malam ini sampai lusa. Maranatha, Tuhan datang kali yang kedua di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang diberkati, katakan amin. Haleluya. Haleluya. Amin. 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 Matur suwun sangat Bopo, kagem kesediaannya, kagem waktunya, buat waktunya untuk melayani kita semuanya di Yestoya Family ini. Sekali lagi Gusti Yesus Kristus memberkahi. Salam hormat dari Jawa Tengah Bopo. Amin. Tuhan berkati. Shalom, selamat malam. Haleluya. Bopo, Ibu pemirsa teng pundi kemawon ingkang kinasih, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dirahmati Tuhan Yesus Kristus dimanapun berada, terima kasih matur suwun sanget sampun midhangetaken, sampun sudah menyaksikan program Rohani Bahasa Jawi niki, Bahasa Jawa ini. Doa kami salam hormat dari Jawa Tengah, Gusti Yesus Kristus memberkahi kita sekalian. Amin. Jalanmu tak terselami, oleh setiap hati kami.
besar bagiku. Arti kehadiranmu selalu nyata di dalam hidupku. Penyertaanmu sempurna, rancanganmu penuh damai, aman dan sejahtera. Walau di tengah badai, inginku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiranmu Tuhan. Penyertaanmu sempurna, rancanganmu penuh damai, aman dan sejahtera. Walau di tengah badai, inginku selalu bersama, rasakan keindahan